Oh, Bu Epe, bapak kok turu ae nyapa to jane? Bapak iki kok turu? Boyoken kan wonge. Boyoken nyapone. Kaya iki lho, susu etamilku digawe mengatasi persendian terusan saraf kejepit iso iki. Nyo, jajal kon ngrasakne iki engko. Iki lho, ndang iki kon ngrasakne. Ngombe etamilku iki lho, Mas. Ndang, kon ndang. Kok yo mosok wong kok nganu ae. Iki iso. Kok yo gak leyeh-leyeh ben gak loro. wong kok rumah saku turu ae. Sing boyoke lara ngene-ngene. Kok yo iki lho, kok ngombe iki lho ben ketok nek serigak, nek lara nang grugo-grugo peh. Apa aku ki jane apa wis gak suwi ngono. Kok yo iki lho. Kok yo kaya wong gendeng to Mas yo ani. Kok yo iki lho. Ndak yo wi lho ombenen ki engko. Kaya ben mari. Heeh. Gawe etamilku dige mengatasi sembarang kalir wi, meningkatkan imun barang murah wis langsung dicek keranjang kuning ae. Kok yo aku ni beda regane apa meneh aku nyarpeh dan cocok. Mas kowe iki yo ndang tangiyo Lah yo ndak dicam kok yo. Ora lara. Kok yo Cane dik iki lah yo perintah-perintah iki yo anggere tak cane. kok yo Waras, sehat walafiat. kok yo Ya wis ki lah tak cane gak apa ya aja gremeng ae. jo kok yo patake opo piye kok yo.